Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing kadang sutresno budaya Indonesia, khususipun wayang kulit. Nah, aku ngucapake sugeng bodho utawa Sawal tahun 1447 Hijriah. Nah, muga-muga sedulur kabeh iso nyepuro aku nek aku duwe luput, ya ta. Nek aku duwe salah, mun jarak mbuh jarak, mbuh sengaja ora sengaja, muga-muga iso tingapura kanthi legawaning manah. Nah, ning dina iki aku duwe kesempatan nge-review wayang sungging aku dhewe. Nah, ceritane wayang iki ngene lur. Wayang kasaran sing tak tuku ning online kok kurang sreg ngono. Ning atiku kurang sreg dadi tak sungging dhewe, tak dasari putih terus tak sungging dhewe neh. Lah, kaya apa wayange? Mari kita lihat bersama-sama. Nah, wayange iki Duryudana Pogok. Apa nek diarani Duryudana sing umum ya. Biasanya kan ana sing nganggo mahkota ngono kuwi, tapi iki sing ketok rambuté. Nah, iki review mulai Gurdan Mengisor. Nah, Gurdan Mengisor iki ana sumping, ana iki ron jamang sak kelat bahu, iki ron jamang apa ya aku lali. Pokok ron jamang ngono. Sodo sak ler nek gak salah. Iki ron jamang sodo sak ler, iki ron jamang sodo sak kelat bahu. Iki sumping. Nah, sumpinge mung biasa. Pokok ron jamang karo sumpinge iki mung tak gawe kaya ukiran ngono. Dadi ora ana sunggingan, anting-antinge barang. Nah, anting-antinge barang iki. Gurdane mengabang, full abang. Nah, terus ki probone. Iki tali probone. Nah, iki gawe kembangan biasa, iki kalung ulure. Kelat bahune ya mung biasa dulur. Mung tak garisi ireng-ireng ngene iki ora sing tak drenjemi apa-apa, tak cawi yo gak. Nah iki. Iya gak tak cawi lho iki. Sembuliane mung tak garisi njabane tok. Sing tak cawi iki lho. Nah, iki mengisor iki tak cawi kabeh. Nah. Gapit bambu sambung penjalin. Ya mung biasa wae, ora sing terlalu mewah pol ngono iku. Gegele katen bat sing diselomot ngono. Karo iki taline iki benang wol. Iki proses sing gawene iki sekitar pirang tahun ya. 2,5 tahun apa 3 tahun ngono lho. Mergo wis suwe banget. Nah, di rada lali-lali ling. Nah. Sunggingane mung sederhana banget. Jadi ora sing wah terlalu wabior ngono ora. Ya mung iki lagi belajaran. Jadi muga-muga iso ningkatno maneh. Detail sunggingane sing nguri. Wes padha wae. Umume warnane abang lur, sing paling akeh tak gawe nang wayang Duryudana iki abang umume. Jamange kae warnane abang, gurdan abang. Iki kembangane probo ki abang, tali probo abang, kalung ulure abang, sembulian ya warna abang. Iki cawen ngisor iki, ya ta, iki
Kaine iki warnane abang, terus iki badike jare iki warnane abang ya. Kelat bahu karo gelang iki warnane abang, iki kroncong ya abang, pelemahan ya abang. Nah wis iki pokok umum rata-rata abang. Duryudana iki tak gawe sak set dulur. Aku gawe Kurawa sak set iki sunggingane ya padha kaya iki. Tak padake. Ning review Kurawane ning video selanjutnya wae. Dulur. Ngono iku video sing iso tak gawe dino iki. Mung review Duryudana tok wae. Sesuk-sesuk bakal tak upload insyaallah ya. Nek cara sida tak upload video review Kurawa sing liyane. Dadi aku duwe Kurawa sak set kuwi tokoe Sengkuni, Durna, Kartomarma, Dursasana karo Karna. Jadi ana 6 nek gak salah. Duryudana, Durna, Sengkuni, Dursasana, Karna, Kartomarma ya ana 6. Ana 6. Jadi ditunggu wae video sak lanjute. Oke dulur, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.